capcus kok capcus dicap terus dicus ya. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Basa banci to kuwi. Nggih. Sok iman. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok santuy. Santuy iki apa itu? Embo. Santai. Oh, santai santuy. Nggih. Basa banci to kuwi. Nggih. Kudu apal. Wah, wis. Apa? Jaim. Mager. Oh, aku ana cementan ning pager kono aku ya. Mager iki apa? Males gerak jebulno. Anggere muni teturon ngene iki, wah rasane mager. Ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono, tatin ku ya ngono anggere muni esuk statuse kok mager sih? Aleman ora. Sok cantik. Sok imut. Iya, sok imut. Mager aku. Waduh, aku nganti tak takok-takok mager ki apa to? Males gerak. Oh, alah saiki dadi capcus. Ngomong capcus kok capcus dicap terus dicus ya. Jeneng kula mangga. Jeneng kula mangga. Sore tenan nang tasih. Sapa sing arep kok nembang? Karo ngelaras suasana ya, Truk. Ya. Nyuwun pambiyantune Mbak Orisa. Ya. Wis nang kono wae, Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok isore. Wo, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Nah kan Lah yo ndure barang didelok. pun tirik-tirik tanggal niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip saling ngurutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Ora usah ditakoni ben nengke wae. Heeh. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus? Hah? Alus, Pak. Alus wae aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman. Oh, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Ngisore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir iki bono lembengesi diluwi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwehke. Ya ora apa-apa karang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara ngadi salira mula ana tetembungan ngadi busara ngadi salira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya rasa dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jenengan apa, Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh, lama. Bosok. Jenengan mari kangen kok lari pagi. Jenengan apa malah lari pagi? Ana. Lagune Roma Irama. Kae udu jenengan kae dangdut kaya lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya. Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari musiknya. Kiri kanan. Wah. Gumun aku bocah kok apa-apa hafal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi kok terus. Oh. Nah, menyehatkan
Lari bagi. Ayo backing vokale barang ngapal kowe iki. Ana mbiyen sok ndek kasete. Oh, ayo tinggo anu senam ibu-ibu. Lari pagi kok senam ibu-ibu. Ayo ya. Tak kira nek lari pagi bul mari kangen. Sakniki? Heeh, iya. Lalu bagaimana? Ana layang sing ketlingsut barang e. Heeh. Saka Pak Partejo bener ngomongane Elisa mau. Ketlingsut e ning ngisor anduk. Oh iya. Nggo anduk barang. Mbah iki anduke sapa iki? Ana tulisane Rahayu. Ha iya. Heeh. Bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa. Mbak coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan. Lah loro kabeh ra menyang. Kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjas Moro. Saka sapa? Saka Pak Partejo. Oh. Pak Partejo kuwi biyen ngastane nang Palembang. Terus wingi ketemu aku nang endi kae Bontang. Heeh. Ayo ngastane pindah-pindah. Iya, ki lagi kondur asline daleme Bantul, mbok menawa lagi kondur. Nyun ngapunten nggih Pak Partejo. Ya, mbok menawa tasih misale wonten streaming menawi sampun kondur. Sewu-sewu kalapatan nyun ngapunten iki wau amplope ketlingsut. Ya. Ning ngartane tetep kula pek. Wo. Edan kuwi. Wis suwe nek edan aku. Yo teruske Mbak Orisa. Ngisor. Aduh. Ngisor ngendi? Ngisor iku, Pak. Ngisor kono ana gemake. Ngisor. Tenan kok. Kara. Oh, kara. Ana gemake. Ngandel ora. Yo seneng karo gemak kok. Dikai puter ya ora gelem. Ngaku jaka siji anak. Ngapusi meneh.
suwe ora apa ngrungokke jineman mari kangen ya Tru iya barang dirasake ya penae ra jamak-jamak heeh wah Sangga Tamba panu dengkulmu noco Sangga Tamba kesel temenan engko karo alon-alon iki akeh banget panunan saka WhatsApp Tru waduh apa wae reng ayo engko diaturake mbaka siji rasa dadak kesusu wektune ya isih sauntara rada kopet ya kene sing nyuwun lumantar WA oh iya saya minta basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki ya ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi waduh pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya iya kok iya iya arang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan oh ngono ya ha iya kaya ajan yo panjen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho terus dialeke iki werna-werna bagian kidul cedhak pantai Kewaru kono ndaki ngono kuwi iki delok kaya ngapa ngene ndaki oh ndaki iya Ce ngono kuwi iki daerah kidul oh iya wah iya Ce kowe nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z heeh kuwi daerah Wonosari wetan-wetanan daerah ngene Ikang ngono kae. Oh, ana. Kowe nganggo Z kabeh. Oh, nek cara nggone Ika, ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. Ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek Kulon Progo nganggo are. Oh. Lah kepiye are? Ngono. Oh, ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng. Iki jauh omong apik-apik kok senengane menggeseh ora. Diurutke wae saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundutan gubuk asmara Mbak Ika, jenang kula Mbak Tiwi karo liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kewalik. Maksudnya piye? Aku ndelok TV wis kuwalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kuwalik. Aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki yo abot tenan lho lek gong kekeselen. Oh, dolanan HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindengku rada sudaya aku seneng. Saura-urane ana kandangan opahe Prastiwi. Iya. Ayo Wi. Kowe sik engko gak Ika. Ya. Jumeneng mangarep. Rada payu kowe saiki Wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake mbiyen ki isinan anggere kok nembang isin malah nyoblero aja wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen yo urung ditanggungan. Aku yo ngene yo wis sak karepku, gelem yo ngene, ra gelem yo ngene. Nek saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak emam bayi. Ya iya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Heeh. Sing entuk apa pit malah ketoke bab anak putrane sing bendina sok ngetutke awake dhewe. Heeh ta? Iya. Matur suwun. Ayo apa Tru? Nyebar kaos. Iki ya isih ora kena do kondur. Oh. Engko pas tancep kayon isih ana durpres. Oh iya. Kaos lampu.
Kaos lampu dengkulmu mlocot ora. Iki Universitas Sanata Dharma Wayangan, Gong. Heeh. Dies Natalis ke-64. Ya, wah jan seneng. Karepku ya do kaya ngene iki lho. Ha iya. Perguruan-perguruan tinggi ki aja nganti ninggal budaya. Ya. Kaya sing dilakukan oleh Universitas Sanata Dharma ya pancen apik tenan. Ya. Kejaba ya seneng uri-uri marang kebudayaan dalam strategi pembangunan bangsa. Ya. Kok iso ngono ya? Lah, budaya ya ora mung budaya wayang kulit, budaya ketoprak, budaya wayang wong ora ning budaya tata krama, budaya kerukunan, budaya katentreman ki ya digalakke. Mula ora aneh nek budaya ki minangka dadi strategi pembangunan bangsa. Lah iya. Kowe upama mlebu ning Sanata Dharma ngono milih utawa seneng njupuk apa kok? Ayo seneng njupuk apa-apa sing ketok kuwi. Lho maksude jurusane ngono lho. Wes kene iki ra nyediani bis. Maksude iki fakultase, fakultase. Tas cangklong apa tas samping? Fakultas ki jurusan kowe kepengin nek paling ora ki nek kaya kowe iki uteke ketoke kaya hukum. Wah lah. Wis jelas aku pokoke nek karo hukum ning aku mau nek lulus ndak mung dadi hakim garis. Hakim garis apa ora? Nembang yo kok. Ya. Ndak selantek wektune iki engko lakoni dawa. Lakoni dawa, isih dawa sesuk bengi. Ha iya. Esuk bengi iki lakone cendak tetep bubar jam 4:30. Ya wis ora apa-apa areng iki. Dirikase cak-cakane kono ngono. Heeh. Sapa sing arep kok nembang? Karo ngelaras suasana ya, Truk. Ya. Nyuwun pambiyantune Mbak Orisa. Ya. Wis nang kono wae, Mbak, aja jumeneng. Kowe kok iso salah seragame iki ngopo? Mripate niki lho, Pak. Hah? Kleru ndelok isore. Oh, aku ki sing tok delok senengane ngisore kok. Lah kan Lah yo ndure barang didelok ora. pun tirik-tirik tanggal niki lah. Oh, ayo tanggal iki bajune kembang-kembang, tanggal iki bajune kembang-kembang biru. Ayo ming selip saling ngurutke tanggal karo seragame dadi selip sak kabeh. Iya. Ya ora apa-apa wong jeneng wiyaga ya akeh sing kerep sing do kleru kok. Wiyaga ora tau tok seneni kok sinden tok takoni. Rasa ditakoni ben nengke wae. Heeh. Ayo nembang kowe sing apik. Iya. Ingkang alus? Hah? Alus, Pak. Alus wae aku seneng sing alus. Ya. Jineman nggih, Pak. Jineman, heeh. Oh, mulane kok Orisa ki mripate kaya gedhi banget ki, Bul. Isore digawe ireng, dhuwure gawe ireng terus dilancipi nyamping. Oh iya. Kaya wong India. India ning desa. India bagian desa. Wis ben ora apa-apa. Lambene barang ketok nek jedir-jedir iki bono lembengesi diluwihi terus. Oh. Karo ukurane lambe diluwihke. Ya ora apa-apa arang ya wong dandan ki ketok ayu ki nek iso ngadi busara, ngadi salira. Mula ana tetembungan ngadi busara, ngadi salira ki kepiye supaya ngowahi raine supaya apik. Bojoke dowahi raine mah tetep elek. Ya rasa dowahi. Wis ben ngono kuwi wae. Jineman apa, Mbak Orisa? Mari kangen nggih, Pak. Mari kangen. Lari pagi. Mari kangen. Oh, lama. Bosok. Jineman mari kangen kok lari pagi. Jineman apa malah lari pagi? Ana. Lagune Roma Irama. Kae udu jineman, kae dangdut kaya lari pagi. Nah, tua muda semua. Wah, Bagong malah hafal ya. Aku pecinta lari pagi dan sangat digemari. Ayo lari. Musiknya kiri kanan. Wah. Gumun aku bocah kok apa-apa hafal lho. Aku ki mung anu seni ki ngabehi kok, Truk. Oh.
menyehatkan lari bagi ayo backing vokale barang ngapal kowe iki karena mbiyen sok ndek kasete ayo tinggo anu senam ibu-ibu lari pagi kok senam ibu-ibu ayo ya tak kira nek lari pagi bul mari kangen sakniki heeh iya nganti ana layang sing ketlingsut barang heeh saka Pak Partejo bener ngomongane Elisa mau ketlingsut desa ning isor anduk oh iya nggo anduk barang mbok iki anduke sapa iki ana tulisane Rahayu iya bucange wae sore mau iki terus ya ora apa-apa mbok coba diberikan tantangan untuk Mbak Elisa main fragmen ketoprak dengan Mas Solikin atau Mas Keswan lah loro kabeh ra menyang kalau bisa fragmen romantisnya Damar Wulan dan Anjas Moro saka sapa saka Pak Partejo Pak Partejo kuwi biyen ngastane nang Palembang terus wingi ketemu aku nang endi kae Bontang ayo ngastane pindah-pindah iya ki lagi kondur asline daleme Bantul mbok menawa lagi kondur nyun ngapunten nggih Pak Partejo ya mbok menawa tasih misale wonten streaming menawi sampun kondur sewu-sewu kalapatan nyun ngapunten iki wau amplope ketlingsut ya ning ngartane tetep kula pek edan kuwi suwe nek edan aku yo teruske Mbak Orisa ngisor aduh ngisor ngendi sariku Pak ngisor kono ana gemak ayo seneng karo gemak kok dikai puter ya ora gelem ayo suwe ora apa ngrungokke jineman mari kangen ya terus iya barang dirasake ya penake ra jamak-jamak wah sanggo tombo panu dengkulmu mlaca sanggo tombo kesel temenan engko karo alon-alon iki oke banget panunan saka WhatsApp terus waduh apa wae reng ayo engko diaturake mboko siji rasa dadak kesusu wong wektune ya isih sauntara rada kopet ya kene sing nyuwun lumantar WA oh iya saya minta basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki ya ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi waduh pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya iya kok iya iya arang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan oh ngono ya ha iya kaya ajan yo pancen yo dia ora Yogyakarta iki hebat lho terus dialek iki werna-werna bagian kidul cedhak pantai Kewaru kono ndaki ngono kuwi iki delok kaya ngapa ngene ndaki oh ndaki iya ce ngono kuwi iki daerah kidul iya wah iya ce kowe nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z kuwi daerah Wonosari wetan-wetanan daerah ngene Ikang ngono kae ana kowe nganggo Z kabeh nek cara nggone Ika ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi nek Kulon Progo nganggo are lah kepiye are ngono ya dhewe-dhewe ya Gong dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng iki ja omong apik-apik kok senengane menggeseh ora diurutke wae saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar ya iki pamundutan gubuk asmara Mbak Ika jenang kula Mbak Tiwi karo liwung Bu Prastiwi
Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kok ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kowalik. Maksudnya piye? Aku ndelok TV wis kowalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kowalik. Aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki yo abot tenan lho lek gong kekeselen. Oh, dolanan HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ora menyang to. Ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindengku rada sudaya aku seneng. Saura-urane ana kandangan opahe Prastiwi. Iya. Ayo wi. Kowe sik engko gak ika. Ya. Jumeneng mengarep. Rada payu kowe saiki wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake biyen ki isinan anggere kok nembang isin malah nyoblero aja wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh, dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen yo urung ditanggungan. Aku yo ngene ya wis sak karepku, gelem yo ngene, ra gelem yo ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak emam bayi. Ya iya. Kaya anakku begitu lahir tak dulang lempung. Men ngopo? Men goblok. Kuwi kok karo anak yo. Donya iki werna loro terus ana pinter ana goblok. Oh tanggane anake tanggaku wis pinter banget mula anakku tak gawe goblok. Oh. Cah Dian. Enggak dibawani Mbak Tiwi. Ya. Nggih, napa Pak Langgam? Jenang gula. Lah niku tasih slendro. Ya ora apa-apa ngenteni le anu kok ora ya minger dhewe kaya. Oh nggih. Isih asik nani-nani ya. Neno. Apa kuwi apa? Arep tok bawani sak karepmu. Kira Pritenan Neno. Apa kuwi apa? Arep tok bawani sak karepmu. Kiraku, kowe kudu belajar kuwi. Kowe tan citra amung tansana kuwi kudu sinau kuwi bawa-bawa pelok barang kudu tok sinau. Nggih, PR nggih, Pak. Ampar pisang. Ora bawa kuwi lagu saka luar Jawa kok. Udu tak udu. Ya mangga. Kang para prawata prajurit resikone sing paling gedhe iki meng tukang syuting lho. Iki nyuting rong sasi mbladek ngono matane kira kok. Lah iya. Wong tak mati anggere nyuting blorong iki manike gathuk ta iki. Ya wis ben. Kok kaya tegang to wi? Rileks lho le ngadeg ki santai. Niki ngampet ya, Pak. Ngampet apa? Hah? Ngampet apa? Pipis. Oh, mulane nek arep munggah panggung iki dipipiske sik. Aja. Ayo gawe. Nek ngompol pripun? Ora. Awe disilangke ngono kuwi. Sikile disilangke. Wong metengi ya mame ya luwih tinimbang biasane ya. Ket mau ki Risa ki lambene ra leren nggayem. Nanti kleru tisu barang dipangan. Saking asike luput pisan. Oh, ngemplok meneh.
ya sing jeneng wong hamil iki mergane ana bayi ning jero weteng iki nyuwun asupan vitamin karo nutrisi ya wis ben ora apa-apa wis ngene kancane pangani kabeh wis ben anduk doyan po ya aku ngelekke sing siji kumat sing tok elekke sapa mbiyen tatine wis ora gelem leren ning bareng gaji metungul ning geger terus leren ae wis iso mengkurep burung kuwi Sampun. lah kok wis pinter ya wis ben kok ya Mbah ni iso mengkurep burung ti aja tok bayangke mah merengas iya terus ayo turu apa kae kok oh iya kok kaya temumpang sirahe Nurani sinten? Apa ta nuhane cakepane iki jan mengena marai baper waduh baper ya kok bagian persatuan ora dong bapak aku ki sarang sok anakku ki sok ngomong ae marai bapakne ki kagol kok kagol piye bingung ling ngarteke wah bapak ki Sherlock lho anakku ae lho nek do omong kae iki anggere muni goleki mbayune apa goleki Sherlock ngono kuwi aku ya ora adong bete banget aku Pak ngono hah bete banget aku Pak ora iki ana istilah meneh baper ha iya terus apa jenenge iki apa jenenge iki kepo gabut wah wis apa mager oh aku ana cuman nang pager kono aku ya mager iki apa males gerak jebulno anggere muni turun ngene iki wah rasane mager ora mung anakmu sinden-sinden ku ya ngono tatin ku ya ngono anggere muni esuk statuse kok mager sih aleman sok cantik Sok imut. iya sok imut mager aku waduh aku ki nganti tak takok mager ki apa to males gerak oh alah saiki dadi saiki ana meneh santuy ki apa itu embo Santai. oh santai santuy Nggih. basa banci to kuwi Nggih. kudu apalke capcus ngomong capcus kok capcus dicap terus dicus ya neno iya terus nganggo dindangdutke ora aja wis di stopke liang gambrok kok dangdute men si Ika iya si Ika iya pokok siji pokoke diaturake men tuntas men rampung gaweane ya terus iya ya Mbak Tiwi kondur menyang papanipun piyambak-piyambak ayo ganti langsung Ika ayo capcus ora janjane mung do disingkat-singkat perkarane capcus kaya mbiyen ayo Iya. hah Napa, Pak? gubuk asmara kok napa Pak Nggih. GBASM gubuk asmara GBASM. gubuk asmara iya LLJJN apa lali janjine oh iya
Langsung konangan ya, Tru. Langsung bisa dibedhek Sinom Parijata. SNPRJT kok PRJT. Heeh, yo. GB ASM. Langsung. Hah? Langsung. Kowe lah dibawani kok ya. Hah? GBS ASM. Ya, apa kowe gembos asma. Oriza iki marahi Gubuk Oriza. gembos ora. Sing ngandani Oriza lho aku. Ora kowe wae kowe pemeteng. Omongan gembos. Oh, anak tati biasa. Tati lagi aja diganggu lagi mager. Oh, atau malas gerak. Ayo. NJK. Apa ki? Melinya. BBT wiwitane. MBBT GDBNG. Apa? Wiwitane gede banget. Kok tak tendang cangkemmu lho. Wiwitane kan wiwitane gede banget. BKH kita. Lala. Napa, Pak? Ora apa-apa ra sida. SO apa? SOL SOL AK AK NB ding apa ki ding artinya soalnya nek ikan nek nembang dangdut GYN APK apa goyange apik NDSM apa neng ndasmu TRSN nano ya dirasake tembang yo seger mergo ditembangke gubuk asmara karo si Ika. Ah iya mergo ditembangke GBG ASM. Heeh. Wis to kok nyingkat ki wis to. Iki ana isih ana sing arep dipentaske ora iki? Sing pungkasan dienggo gong. Dijagur bathuke. Ha iya. Sapa? Sapa kok? Ayo yuk. Dienggo penutup yuk, Pras. Ora usah perlu sing gayeng-gayeng kowe iki wong tuwa ya sing alus-alusan wae. Ya. Alon engko nak kumat, ameng medhone kok tangane kaya arep semaput ngene. Alon-alon. Oh. ngumat ya nyokot kowe. Ameng tak cokot ya untukmu wis ogak kabeh. Iya, paling ming awak-awak ngono. Ayo. Ayo. Wahyu nggih. Kali Mbak Wahyu. Ya, heeh, karo Mbak Wahyu. Oh yo, hore. Semangat. Semangat. Suluk ayak-ayak wis. Sesuk nek nganti kagol ora do gelem ngadeg. Ayo tak jiat kok. Tetep tak deke. Kakang Semar, sinuwun Ndarawati. Iya Kakang, kowe iki sowan ning Karang Kadempel. Enten apa, Gus? Pepundhenmu para Pandhawa dina samengko bakal ngadani sesaji Raja Suya. Sesaji Raja Suya. Iya. Niku mboten gampang lho, Den. Niku akeh syarat srana sing pancen angel digayuh. Nanging saknyatane kadangku Pandhawa kabeh padha gumolong ing rembug. Nedya mujudake kabeh pepanggil reruba. Ing kene syarat srana sesaji Raja Suya. Sing abot dhewe niku saji korban. Korbaning Nalindra ingkang watak Angkara Budi Candala. Iki wis ana ingkang cinadang dadi korbaning saji Raja Suya, Kakang Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik
Tityani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lajeng tanana kejaba mung narindra ing giri bojo Prabu Jarasandha. Ingkang dina samengko uga bakal nganakake sesaji nanging kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra diwaning angkara. Mongko Prabu Jarasandha kuwi narindra ingkang wateke wengis, watake candala budine murka. Mula ento ora disirnake saka lumanggung kreping langit. Mung bakal ngregeti jagat Kakang Semar. Menika prayogi den. Ning atos-atos lho negari Giribajra menika kathah sandi ingkang rungsit lan rumpil. Menawi boten prayitna angel mlebu negara Giribajra. Mengko aku mbangen nuntun kadangku sakarone. Anak-anakmu aja ning kengkeri Kakang Semar tindak. Derekno tindakku prabu ing Giribajra. Monggo kula dherekaken. Mareka den prayitna semuris. Sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsuniran padha kadang ayutaya. Arjuna wonten maring adhawu Werkudara. Nggih. Dhuwur gunung Tityaka ingkang katon mencorong kae ngaran tambur ingkang dumadi saka kulite wong tuane Jarasandha ya kuwi Prabu Briyadrata. Ya. Kayen awake dhewe nyaketi mesti muni dhewe. Nanging ora kok menehi tandha marang Prabu Jarasandha. Sejatine tambur kae mung kepengin ana ingkang bisa nguwali saka bebandaning Prabu Jarasandha. Yen tambur kae bedah, sok maning Prabu Briyadrata bakal manjing kasuwargan. Pareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Mustia pusaka pangruwatan Arjuna, tambur kae bedahan nun nestaken dawuh. Gage Yayi nun inggih nestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka Bedoring Jemparing wonten Ludira Koko Prabu. Lah dalayan ngono pancen wis kepara nyata. Lan tambur wis bedah. Kanthi ketitik Bedoring Jemparing ana getih ingkang tumemplek ning Bedoring Jemparing.
Kajeng lampun Prabu Bryodata wis manjing kasuwargan. Pusaka pangruwatan singgahna Janaka ngestaken dawuh. Ayo manjing telenging negara Giribajra. Nanging aja nganti wujud sarta nganggo asmaning dhewe-dhewe, aku bakal nganggo jeneng Begawan Padmanaba. Kula mawi teng Resi Suparta. Wah, aku arep nganggo jeneng Resi Balawa. Ayo jujuk kutha gara negara Giribajra sawawika Prabu kula dherekaken. Pritenan nang tasih